Nevel cita-citanya pengen belantik sapi ya, Wel? Nggih. Kenapa kok pengen jadi belantik sapi, Wel? Membantu peternak semoga jaya. Weh. Ya. Ya nggih hiburan. Wah, hiburan lho apa tau mumat? Mboten. Weh, ya Allah. Kita peternak muda bukan pengemis anggaran negara. Weh. Ngeri, ngeri, ngeri. Semangat ngare di era hidup makin culip. Oke. Kalau cah cilik kan ning dito kae. Ning dhuwur dak, lendi ora ketok tapi. Kae ning ndi? Dhuwur dak iki ngendi to, Pak? Kae. Lah waduh nek kono piye? Ngidul di syuting kena ora jajan. Iya. Saking enek-enek. Nggih, Bu Haryani. Iya, iya, sik to. Wo bocah e kae to. Dilungi mik apa kenek kuwi? Hati-hati ceblok lho. Dilungi mik apa kenek? Liwat mie kepira kena ya Pak Sigul ya. Oh gak kena. Gak kena ya wis gen bengok-bengok sampe bar. Lah piye ora kena kok piye? Golek sing kena apa mbah-mbah? Apa? Mandap. Oh bocahnya meduk, bocahnya meduk. Iya iya. Lah harus tak enteni, harus tak ngerokok. Pundi bah, rokok injinan bah. Aduh mas. Joinan bah, lali mbetun gowo. Oke, dan. Wah, wah, anyar nih. Lah kelo wes, wah, ewel lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nevel. Nevel niki nganu Bu, nate kula tangleti teng Tawangrejo mriku lho. Pas aku ngaji paling setahun yang lalu ya. Nggih. Ah, cita-citane sing bakul sapi to? Blantik. Ah. Cita-citane opo, Wel? Blantik sapi. Lah iki lho, uang iki cita-citane rena-rena. Mulane iki mang ngejekne babakan usaha ya pas iki mang. Nevel cita-citane pengen blantik sapi ya, Wel? Nggih. Kenapa kok pengen jadi belantik sapi, Wel? Membantu peternak semoga jaya. Weh, ya pinter aja, ya. Gulek-gulek ya, Nevel. Hanya dia belantik. Wel, kali sinten nih, wow, Nevel? Ayah. Tembuti ayah ya? Yang mriko. Yang dua lo, ini kudake sinten tau, Wel? Dake kandang. Maksudnya kandangnya sinten? Kandangnya Umarip. Iku dulure Nevel. Nggih. Oh, lah kok mbungok-mbungok kang priye ceritane? Dapatanku Gus Idam kelingan mboten. Yo nek awake dhewe pangabola. Yo kanca ya angel lali angel. Nek bolo kentel yo pangga kelingan. Sampeyan kelas pinten to, Wel? Sekawan. Kelas kawan. Lah perkembangane ternak piye iki? Alhamdulillah nyelot api. Wah. Lah bolo, kancaku yo ngene iki. Blantik sapi barang no. Mulakno aku ya padang tenan. Tambah sae ngene iki. Tambah sae. Dek wingi sapine sida dituku KJB iki mboten? Mboten. Oh, sing di-upload TikTok niku mboten? Mboten. Akhirnya payu pinten? Payu 85. Wah, kok yo ngerti kelas 4 SD lho iso blantik sapi lho, Pak. 85. Weh, masyaallah. Penting yo aja kesel-kesel nemen no, Wel. Awake yo enek hake. Wah, wis gayane mendakne kopiah yo blantik tenan eh, jan. Niki sapine pinter jenengan, Wel? Sekawan. Sekawan? Gini. Sing ngopeni sinten? Ayah. Oh, sampean bagian napa? Ngeruki letong. Beh, tak hukum ayahmu. Tapi sampean seneng. Seneng.
Senenge piye critane ana titik ewel piye piye rasamu iki arep sapi piye? Ya nggih hiburan. Wah, hiburan lho apa tau mumet? Mboten. Weh, ya Allah. Kita peternak muda bukan pengemis anggaran negara. Weh! Ngeri ngerong. Kita apa, Pak? Kita? Kita peternak muda bukan pengemis anggaran negara. Weh! Sepurane lho ya nek sing delok ya. Iki sing muni ya wong jujur lho iki. Nek jujur, kancaku kenthel lho. Kok mang bengok, Gus. Iki batine sampean iki Gus Idam kelingan apa ora ngono ya? Mboten. Duh, piye? Ceritane piye? Ya Gus Idam kan pon tampil teng mriki teng pundi-pundi. Heeh, terus? Lah mboten kelingan mboten. Oh, tapi kelingan kok wel aku. Kapan-kapan aku tak gawe kandang kok. Menek ngedol me sampean. Blantikku sampean lah. Karena kita memang pengusaha muda. Bukan pengemis anggaran negara. Oh. Ngeri. Siap iki wis. Karo Pak Jokowi dibudalne ning IKN iki. Gekne kandang sapi ning kono. Ngeri tenan. Wis cocok. Ngene wel, iki kan Agustusan iki, nggih to? Apa ya kon apa ya? Pancasila penak. Oh, nyanyine apa? Garuda. Ya 17 Agustus terus bablas Garuda Pancasila piye? Garuda Pancasila. Lho piye dhewe pengusaha muda lho wel. Kudu iso. Piye? 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Garuda ora. Garuda Pancasila. Sampai nek karo Gus Idam mboten nevel. Apa mboten enten? Anu Gus niko pas Gus Idam teng Serikaton kula pun anu maringi kaos njenengan. Kaose napa anu sapi ngono? Nggih. Wong nggih, enek kok ning dalem enek iki. Matur suwun wel ya. Nggih, sami-sami. Pokoke aja lali karo aku, bolo panggan. Iku Gus Idam arep gawe kandang sapi kok wis urusane ora apa-apa.
Rahman. Weh. Iki senggarai merinding blantik-blantik liane iki ya. Nevel muni aman ini, tenang ae dhewe ya. Iya toh. Bolong arit ae dhewe ora? Nggih. Nggih. Wis bagian ngeruk letong mang. Weh bapakmu ya tega. Aduh, tapi kalau semakin arit di era hidup makin sulit. Diulangi gimana? Tetap semangat ngarit di era hidup makin sulit. Oke. Kita apa, Mang? Kita peternak muda, bukan pengemis anggaran negara. Weh. Iki dilungkas Swira, Newel. Calon gubernur. Amin. Wah, amin lah belantik sapi oh gubernur. Beh. Sak dadose. Oh ya wis. Tapi kandangku sok urusana lho ya. Nggih. Tak kabari engko nek dadi. Nggih. Cek gawe niki. Gampang-gampang, Gus. Siloro. Lu. Wis ngeri tenan no, kanca kuwi renor-renor. Ya kene yo. Gus Ikdam arep umroh iki awal November melok ya sampean. Tumut. Tapi bayar. Nek gratis purun. Iya. Pancen yo blantik kok. Weh. Niki kali ini kartu niki. Niki yo ownernya yang punya travel ada ini. Mami Alin ini yang sebelahnya punya ini. Awal November kula umroh nek sir melok umroh nggih. Blantik-blantik sapi ngene iki monggo. Duite akeh to. Pun donga ning kono ae dhewe piye carane karo Gusti Allah dikeki sapi atusan ngono wel. Amin. Oke. Okay. Angsal dele. Dele, beras, sarung, payung. Rukuh damel ibuke sampean sangu niku wau pirang atus sangu. Wes sajadah. Sangune pinten wau? Pak sabar niku. Wakeh pokoke wel. Kenek iki tuku sapi. Sekawan atus. Cukup nggih? 400.000 cukup, Wal? Cukup, kecukupan. Wah, jan wong konaah tenan e. Nrimo tenan, Pak. Ada. Yes, alhamdulillah. Cendok ene, Wal. Bolo lawas. Dulan omahku tau sampean, Wal? Ruame, Gus. Oh, rame. Yuk tak sepek nih kapan-kapan. Sampean ku nek moro ning omahku mau omong karo cacah nek ra oleh mlebu. Aku blantik koncone Gus Ikdam. Blantik sapi. Lah Pak Banser piye ku? Segak masalah kenal engko pisan. Mari iki kenal kabeh. Ya pun ngoten nggih. Nggih. Dongakno toko semoga jaya, doamu apa? Semoga jaya biar apa? Semoga tambah laris dan tambah maju. Amin. Matur suwun nggih, Wal. Nggih. Nggih. Pun peh. Matur suwun, Gus. Sami-sami. Matur suwun bolo-bolo. Iya, dulur. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kuwi jawabanku. Wassalamualaikum ngono lho, Wal. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekap. Pun. Kantos kula nggih, Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun, Bu? Wonten kersa napa? Dalam saking ngulingi, Gus. Terus? Dalam kalau enjing sowan, berangkat saking ngulingi jam 3 enjing, sholat jamaah wonten pondok. Terus? Panggil bunyai, alhamdulillah niki langsung ngikuti Gus Ikdam datang sambi. Nggih, terus pripun? Nyun tambahi pangestu nggih, Gus. Amin, dipangestoni sedaya dipangestoni. Anak kula niki badhe tes CPNS, mugi-mugi lulus dan diterima.